Gantengnya tenanan nih Pak Pak. Iya. Kayak sejak lagi ini Pak. Nggih, ndredeg aku. Iki seumuran enggak? Arti sama anak. Duka. Ora dicone Mas. Lah mboten dicone ya Pak. Sing kali lagi beda. Profil itu yo ngetek. Ya, apa namanya Mas Ade? Riwon. Mas Adi. Ayo, kene mau Mas Adi. Pak. Kiai kok bisa. Support itu sih Mas, ayo Mas. Ya. Kasih sepoto. Yo, kasih support untuk Mas Adi. Muhammad Adi Albertus. Hah? Kok bulat sih? Siap? Ya. Kasih dulu. Nah, ibu-ibu yang besok. Nyawang Mas Ardi kayak ngilu karo awakku dhewe. Iya. Maksudnya gantengnya padha. Padha plek. Iya yo. Iya. Niki lho Mas, menjawab komentar dari ibu-ibu sing ngendika dari Pak Kangko, Mas Ardi kok orang derek ngantek ping 3 ki apa jenengan pecat. Lah saiki gandeng jenengan derek Kak. Kon klarifikasi. Jadi orang klarifikasi memberi keterangan. Memberi keterangan. Piye? Wong aku ki ora tau mecat. Aku kanca-kanca di jalan asli ora kebanget pencet aku. Yang ini, belum dino malah mangkat belum dino mangkat yang Ponorogo nganjuk karo nganjuk 2 kali. Ya. Nah, cara apa? Jadi kalau mboten bidane kok mesti kalau mantuk Klaten, Pak. Oh, ini acara Iya, enten acara di Klaten. Oh, gitu. Lalu kan tanggal 10-11 itu kan Bajutan. Iya. Itu mantuk nih, pun. Oh, Jadi pamit kok. iya. Orang mulai mundur saka Ponorogo kan bapak sing nganjuk rong bengi. Iki mergo banyak kelingan kok belum biasa. Pas ono ki belum mantuk bis. Aja. Mana iki? Habis ke Ponorogo barang ilang-ilangnya dengan diri. Ya, ayo hati kalau anu sama sini, ya bisa. Kemenang. Kok Hadi mak Elisa, aku ibaratnya Joko Kendil malih satu bagus. Sip, iki malih aku. Ayo. Iki wong aku nuruti karepe para netizen Pak, makin dulu biduweke Mbak Elisa, Mbak Hani kalian Mas Adi. Lagi aku ngomong gawe lega tok. Kaum emak-emak Indonesia Mas Gareng. Nggih Pak, gak apa-apa, aku Mbak Meri kok. Mbak Meri. Mbak Meri. Iku aku arep duwe karo Burini. Kuwi yo. Mbak Meri ya. Oh. Iya, kalau Mbak Elisa Mbak Hani ya. Pripun Mbak Elisa? Cuma titik ya. Ya, iya. Pripun apa? Lah iki Mbak Adi niku, pirang-pirang bisa ngangkat golek wong pirang-pirang. Loh ya namanya ibu-ibu tuh memang kan bahagianya tuh kalau punya orang yang ganteng-ganteng, yang masih muda gitu. Jadi piye caranya Pak Kangko kalau bisa Abi tuh kudu makan terus iku pripun gitu loh. Strategi ini. Ibu-ibu wis senenge ora nyawang wong ganteng. Lah, Cekelan duit. Nek nyawang ora pangan apane. Yo yo. Yo. Nyatane bilang kemuni yo. Sebab apa kok muni yo? Mergo sing omah gak disawang gak ganteng. Caranya sama Gareng Mbak Elisa biar tetap mana Mas Adi iki didadekne gayor. Mas jadi gayor. Sama-samaan. Mane Mas. Ayo anu mangko ta. Nah, sing kira siapa apa deh. Ono hospital ono. Apa sing apa monggo. Mandi ya. Ngawur. Oh, gantengnya tenanan nih Mbak Pak. Iya. Sejak lagi iki Pak. Nggih, ndredeg aku. Iki seumuran enggak? Arti sama anak. Duka. Sampai Yo kenalan sih kenalan. Salim
Nyumpangane ra ono. Tak mari sih. Tak contohin ya. Weh kalau pun aku salam nih. Selamat malam Mbak Elisa. Kawin ya? Ya pasti kenalan loh. Ya aku kelahiran 2000. Coba kowe kan balik dia kenalan. Salim kenalan. Ya, Ben. Pripun? Salim kok pripun? Kawin. Kawin. Mbak. Mbak. Sugiyati. Wes tak dicone Mas. Lah mboten dicone ya Pak. Sing kagak lagi beda. Profil itu yo ngetek. Seumuran ya sampai 2000 2002. 2002. Wah pas-pasan tua. 2005 dia. Iya. Cocok. Oh, 10.000 berarti 2005. Kayak petang atos loh. Monggo pun aturaken nggih. Lagune apa mau cuman ding. Cuma nih Pak. Ya ayo lady ada kerja meskipun tenang-tenangkan ki mau ngerjani para pamirsa di seluruh dunia utamanya ibu-ibu atau kaum hawa ya. Ya. Mas. Ya.
rokok yang kita oleh salaman. Mas Ardi, di kantor berpindah saking Pak ya tugas rokok, nggih. Kan ya Mas? Ah, Bro, aku tak batin nyelakon sih, kok goro-goro ketemu nih Mas Gareng. Sama Mbak Elisa, sama Mbak Ani. Yo, ngobrol sih ya, yo. Ngobrol sih. Ya,